Halo, assalamualaikum dulur. Ya apa kabare dulur? Sehat-sehat kabeh dulur. Dulur, sampean kan wis tau krungu ya. Lek Surabaya itu memang kota besar. Surabaya itu kota gede. Tapi nek jero kota Surabaya iku sampean durung ngeru apa ae sing ana. Iki salah sijine dulur lek sampean penasaran apa ae sing ana jero kota Surabaya. Salah sijine ana makam Kristen Kembang Kuning Surabaya. Saiki iki Kanjeng Sunan nangone makam Kristen Kembang Kuning Surabaya. Jadi areale wombo dulur. Iki dulur lho, ngene iki dulur bentuke dadi gak iso keliput kabeh ngono ketentengan dulur. Oh, apik-apik ngene dulur, wombo dulur. Masyaallah, ha iki khusus makam Kristen Kembang Kuning Surabaya. Jadi lek wong Surabaya sing agamane Nasrani, sing agamane Kristen dulur, lek mati ngono mesti ditakoni iki kok dikubur nang Kembang Kuning. Ya iki Kembang Kuning dulur. Wombo wis ya ana lek 8 kampung ae iki dulur rombone dulur. Lho kaya ngene dulur. Dukur ngene makame dulur. Kuburane dukur ngene jadi ya gak ketok sing kono dulur lho. Masyaallah, wombo dulur tak puter terus dulur lho, ana sing dukur kaya ngono dulur. Wah, iki lek iso nyoting kudu munggah wuwunge ana dulur lho. Masalah iki dulur, makam Kristen Kembang Kuning Surabaya. Dadi makame wong Kristen sak Surabaya dulur. Sak Surabaya akeh-akeh dikubur nang kene iki dulur. Mulane lek ana wong Kristen meninggal dunia dulur, ana wong Kristen mati mesti ditakoni engko dimakamno nang ndi engko. Nang Kembang Kuning. Ah iki dulur, Kembang Kuning dulur. Makam iki tingkat-tingkat ngono dulur. Jadi sak liyang lahat iku sak liyang iku ana sing sampe susun 3 ngono dulur. Ana sing bae putune, anake ngono iku dadekne situ dulur kok. Mari dikubur tutup cor kok ndukure kaya maneh terus sampe biasa sampe 3 ngono iku dulur. Jadi gak sak kuburan wong situ ngono enggak dulur. Jadi sak kuburan niku kadang le sini 3 ngono tingkat-tingkat dulur. Waduh. Wo boy koyo ngene dulur. Iki jadi sampean kanca-kancaku dulur-dulurku konten kreator sing durung tau nang Surabaya, lek pas nang Surabaya, sampean mlaku-mlaku rene. Kepingin terus dhisik makam Kristen Surabaya iku. Wah iki letake nang ngene Kembang Kuning to. Makam Kristen Kembang Kuning Surabaya. Iki akeh wonge dulur, kene iki dulur sing jual-jual jasa kanggo apa? Mersen-merseni ngono iku bapat-bapati ngono akeh dulur. Nah, tengah-tengahe makam iki dalan dulur lho. Tengah-tengahe makam iki dalan. Jadi bengi liwat kene ya gak apa-apa dulur, wame dulur. Iki wis dalan umum tembusan nang ngene kampung liya kono dulur, Giliraya dulur lho. Kowe akeh wong dulur nang kono mang ana sing mati rupane nang kono mang. Dadi akeh sing nglayat dulur. Iki dulur, jadi lek sampean durung ro tak kei ro bahwa di Surabaya itu juga ada makam khusus orang Nasrani. Yakni jenenge makam Kristen Kembang Kuning Surabaya dulur. Wah. Tapi yo wombo kae ilok dulur wis umpama ngonteno nang kene nglilini nang kene ngono sikil cuklek dulur. Wah, adek iku ne dukur-dukur ngono dulur. Tengah wono bareng dulur. Tetap semangat dulur ya. Ojo adek kendor semangate, tetap semangat ngonten ria dulur. Ngonten ria, perkara FYP wis urusane meta ya dulur. Sampean ngonten sing apik, sing kualitas, sing ana unsur pendidikane, ana unsur komedine, ana unsur informasine, wis pokoke bidange sampean senenge nang apa dulur.
Kowe sampean ngontene bendina, sampean upload bendina dulur. Kowe wayahe FYP SPDW dulur. Apa FYP ya. Pletotan dulur. Lek wis wayahe FYP FYP dhewe. Meta seneng dulur. Pokoke sampean pantopino ngonten dulur. Wis semangat kudu dipacu terus dulur. Konten kreator pemula iki aja sampe kendor semangate. Ya, koyo ngene dulur lho. Saudara-saudaraku, dulur-dulurku kabeh, inilah salah satu isih dari kota Surabaya, yaitu kuburan atau makam Kristen Kembangkuning Surabaya. Dulur, masya Allah panas ya dulur. Ya, ini dulur. Nah, ini dalan umum dulur. Loh, ini dalan umum lho. Mau iso tekan kono barang dulur. Waduh. Wombo dulur. Wombo wis. Kene ade duwe dulur mati no kene gak seneng disambangi dulur iso karo dalane dulur. Iso ilang liwat ndi iki mang ngono dulur. Mau saking rapete, saking ngomboe dulur. Terus bangunane dukur-dukur koyo ngene dulur. Tadi makam iku bangunane dukur-dukur dulur. Oh, iki dalan umum, wis dadi lalu lintas umum dulur. Wis kan wedi-wedine blas nok kene Batang Awengi bapo liwat kene wis kan kunti, kan bawo iku kan mbak pocong iku wis kan dulur. Wadang wis dadi dalan umum. Wis ngono dulur ya, tak informasino nang sampean dulur-dulurku konten kreator yang berada di luar kota Surabaya, bahwa Surabaya ini kota gede, kota metropolis, ibu kota Jawa Timur. Di dalamnya macam-macam. Salah sijine adalah areal makam Kristen Kembangkuning Surabaya. Tadi lek sampean pas mlaku-mlaku nang Surabaya, mampir rene kepingin rule apa sih makam Kembangkuning, makam Kristen Kembangkuning Surabaya iku gue iso ketemu dulur. Wis sapa sing delok video iki dulur, tak tangone seger waras panjang umur, barokah rezekine, barokah uripe dulur. Ojo lali dulur ya, sampean like, sampean komen, sampean share, sampean simpen. Sampean simpen dulur. Ya. Tetap semangat dulur ya, matur suwun. Kanjeng Sunan teko makam Kristen Kembangkuning Surabaya pamit undur diri. Sampai ketemu lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.